Lapo go? Dacok metu untuk komburi matamu ngecat lu go. Ngecat apa lu? Ngecat apa menah? Lah kowe kok ndi wae? Koma. Klo matamu delok. Miniatur lho. Kok ngecat apa? Kok cowili mana? Ya nek gedhi yo tae gedhi. Ndi kae? Nek miniatur yo cilik jenenge miniatur bocah. Isu-isu teko kene. Karena rada kancane kok. Dewe arep ning ndi kowe? Lah arep ning ndi gak ning ning ndian. Yo wis tengok-tengok kene ae kok. Oke. Aing mancing. Matane mancing meneh. Matamu delokno iki lho, garap iki lho mbot. Akeh garapan jlimet matane betem kabeh ngene. Mbok jak mancing. Jegur kali iki kok. Jegur kali kowe sing tak jegur malam kok. Ngebur ana. Isu-isu. Sapa mburi omah? Wis atus purung ngomong. Yo wis to. Sabunan ora wae. Sabunan to. Kowe sabunan paling raup jebur-jebur.